Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan kalian Pun Nikmah. Sumangga saderengipun piwulangan dinten menika kawiwitan, kula dherekaken ngraosaken syukur dumateng Gusti ingkang Maha Asih. Para siswa sing tak tresnani, wonten ing ngriki Bu Nikmah badhe ngandharake materi kangge kelas 7, yaiku babagan serat wulang reh pupuh sinom. Monggo saged dipun pirsani. Kompetensi dasar: memahami isi teks piwulang serat wulang reh pupuh sinom, menanggapi isi teks piwulang serat wulang reh pupuh sinom. Serat wulang reh yaiku karya sastra awujud tembang anggitane Sri Susuhunan Pakubuwana sekawan. Wulang reh saka tembung wulang kaliyan reh. Wulang tegese ajaran, reh tegese laku carane nggayuh. Dadi wulang reh duweni teges ajaran kanggo nggayuh sawijining pepingin. Lah pepingin ing kene tegese laku nuju urip kang sampurna, urip sing becik. Serat wulang reh iku kadhapuk saka 13 pupuh. Sing 11 kalebu tembang macapat, diarani tembang alit. Sing kalih wirangrong kaliyan girisa iku kalebu tembang tengahan. Tra utawa larik saben sak pada. Pada iku bait. Guru wilangan yaiku cacahing wanda utawa suku kathah saben sak gotra utawa sak larik. Guru lagu tibaning aksara swara ing pungkasaning gotra. Tembang sinom iku nduweni paugeran. Guru gotrane ana 9, larik sepisan ambege kang wis utama, larik kaping kalih tan ngendhak gunaning jalmi, larik kaping 3 amiguna ing aguna lan sakteruse. Guru wilangan lan guru lagune tembang sinom yaiku 8U 8I 8A 8I 7I 8U 7A 8I 12A. Tembang sinom duweni watak trengginas tresna, grapyak lan semanak. Tembang sinom pelog bareng. Ambeke kang wus utama tangan gunaning jami amiguna ing aguna sak solahe kudu pati pinter den alingi pudune dinaka ngayun pamriye den ina mring padha ning jani suka bunga den ina sapadha Cekap semanten materi ing dinten menika, mugi-mugi saged manfaat. Nyuwun pangapunten sedaya kalepatan, tetep jaga kesehatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.